Gusti mugi tanosih nugra mring hamengku karya wah iyane wong saka Longsapati tumapake gati Adicara sampun kepareng ginanta Kolong Sogong Bapa Franciscus Xavierus Pagiono Ibu Lucia Yuni Setyaningsih sampun kana sakta ing gati lenggah kanthi prayogi Pratarugungi ingkang minulya datan sanes sambung ngrantos gutrak kadang calok pisan Sutresna Kolong Sogong Bapa Budi Prasetyo Adi Ibu Yatemi ingkang kekalihipun sampun paring kundur wonten Kasidan Jati menging datel wedhan nika ing rangka pangarsa tetungguling keluarga kapiji ingkang eyang nirinjih eyang sami dalasan eyang Tumini Srutami Kasidir kinangka duta saraya samangke piniji pepundhen kula Bapa Paranto Pujo Wibowo pramila bodhe sampun kepareng santata tataning gati kepareng pepundhen klenggurmatan Bapa Pujo Wibowo kepareng hanganti calon piranganten kakung Jonathan Yuda Parstia sinengkaya nggotraken ing Bumi Jawa Jakarta hadiring tumuju wonten ing Panti Piniji ora wejengan dikowe samanging nuratan badhe muling bangsa lancar dri
wah yane mongso kala tumapak ing gati adicara pasrah panampi calon pirangadan kakung ing sinatan ngrangkani salakirapi khususnya satoto tatari gati kebar kulanggur wekaryo kateraken sugeng sonten berkah dalem mugi sing nunggu swasitra dan batas sahar mentak debatek singati kumretamu gung ingkang minulya salibun ngai dharmaning gesang kebrayan nuwun dewaning sanipun para pepunden para pinsepuaji sepuh sadhu agung ngamestuti dumateng kaya katamen ing pados kinabukten ibu bilih ugi sampun kepareng rawuh dewaning sanipun para pangemban-pangembating praja ingkang bersana gari Ginanta pinangka pangayomaning kala dasih ing pados Sudarsana malih-malih dumateng putra kadang calon Besan Sutresna Nenjih Kolong Sogong Bapak Budi Prasetyawadi Ibu Yatemi Suwargi ing titi kaludyan yangka cucu ing lampah pepunden kula nurmatan Bapak Ariyanto Pujo Wibowo ing pates lugu ing akrami jenipun para rawuh kakung miwah pidato matan Suprambah para kadang wedha-wedha wiru dilaku rumit sungguh sarang dereng kula muji kersa dalem murbeng dumadi kajeng ing titi kaludyan sonten nika sampun kamontaken sih belasanipun satemah panjenengan sedaya Surabaya kula saged kempang wet papan widatan sanes amung hanya kuyung sejo pepunden kula Bapak Franciscus Sagrus Pargiori Gulusia Yuni sedaning sih enipun badhe ngayahi dharmaning kasepuh Bergo Siwi Ami Pogo Putra kadang sejo kula ngramrahaken putra kanesih Wijil Pawestri Dayune Ignastia Juliastika yang bijing badi dapat lungat kalian Bagus Jonathan Yuda Prastya putra Wijil Jalu saking Suwargi Boko Ibu Ika Budi Prastya adi kelenggah wonten ing Jakarta Hadiningrat namung sadèrèng tumapaking gati putra sakral tumrap calon krangaden sahimbit titi kaludyan nika kawenangan adicara adat Widiwidono pasrah panampi calon piranganten kakung ingkang sinatan rangkaning salakirabi nunamit pasangan mata bimugi terbana saking Loduni dumaing tulasari wondene kula wani ngadeg wonten ngarsa jengandika Pratamugung ingkang minulya datan sanes amung piniji pirangka pangandaliwana Angon gono menapa titasawan tebih saking kasampurnan sinampiran dosa lan kalpatan ibu bilanggen pandhakan tumapaking gati samangke Purwamadya Usana kathah galak gangsul ing atur malih-malih rak pagren tata krami wonten paribuklanipun Pratamu kakung miwah putih bedak tabeng samudra pangaksama menggah ratan pepitaning adicara isampun Ginanta hamengku gati titi kaludyan nika kapisan pambuka ing kaping kalih pangandikan pasrah dilaksanaken tiga samangke atur panampi putra samangke wonten adicara simbolis lung tinampi lumebet wonten ing ibadat pamuji syukur kangge calon pinanganten sarimpit kanipun cecawis bidang badhe lumampah tumuju pradataning pasaman suci Gereja Santo Petrus Paulat Paroki Klepu. Begaten menggah rantaman taring adicara mugi dadosna ing pamriksa. Jenipun para rawuh kakung miwah pindhak lumatang sadaya samangke tumapaking gati. Saestatan nami Kolong Sogong Bapak Franciscus Sagrus Pargiono iki seneng putraken ing Sultan Sendang Sari Minggir Srimangun Jakarta Hadiningrat
Purwakan ngatur ngaturaken pambagya juwana kalujengan. Sewu sembah nuwun dhumatipun para rawuh kakung miwah putri migrinipun putra kadang calon pisan tresna ing sampun kepareng nuhoni dados prajanjen sakawit. Satemah ditinggal dan saged rawuh kanthi nirwikara. Ewanipun krangsa tunggaku gadhanginipun nampi boten saged salaras hangimbangi cenan katresnan singandika lajeng namung sumidi wonten sedharenipun beng dumadi mugi sih nugroho tansah lumentah wit singandika sampun kepareng paring berkah juru pamuji tumrap tumapa ing gati. Bekaden satu-satu pambagya yuwana tebih saking sampurna mugi singandika bedah tambeng samudra pangaksara. Mulih tumapa ing gati sampeyan tulus rajo sumangga kapurwakan kanthi pandonga. Ngerotok sila sedalampun beng dumadi mugi salwiring gati sampeyan tansah pikantuk sih nugalipun satemah ingkang ginanto saged sembodo sampurna. Dedonga midhir agami kapitadosan jengandika sowan-sowan kula dherekaken dedonga kawiwitan. Cekap so matur nuwun. Kalajengaken titulak secara kaping kalih pangandikan pasrah saking putra kadang calon pisan sutresna. Isambaki badhun sriranipun biyen kula ngurmatan Bapak Aryanto Pujo Wibowo. Pramila dhumateng pundi kula ngurmatan Bapak Aryanto Pujo Wibowo kepareng jengkah saking pati lenggah menggah kasempatan sedya kula semanggaken nuwun. Sagunging para rawuh kakung miwah putri ingkang dadi nurmatan saduluring budi. Saderengipun kula matur sumangga sedherek-sedherek sedaya kita ngaturaken agunging panuwun puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang mitahaken langit kaliyan bumi. Gusti Allah ingkang sampun paringaken kanugrahan, kasarasan, katentreman, saha ugi kawilujengan. Tansah kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Kepareng kawula minangka ingkang tinanggenah minangka dutaning basa penyanipun Bapak Swargi Eka Budi Prasetyowadi lan Swargi Ibu Yatinem Yatimi nyun sewu. Ingkang dalu menika wonten ingkang sonten menika sowan wonten ing dalem mriki saking Bumijo Kecamatan Jetis Utha Ngayogyakarta dumugi ing Sendang Nyinggir Sleman kanthi lumampah kasantosan lan tuntunan Gusti ingkang sumrambah kula lan sedherek kawula. Bapak Ibu lan sedherek kawula kepareng kawula mundi dawuh prayat ageng
Ibu Tumini Sri Utami Kasiden badhe masahaken calon pinanganten kakung ingkang asma Yonatan Yuda Pasca. Kawula inggih masahaken serah-serahan minangka sarating palakrama. Mugia tampi Bapak Ibu ing mriki kanthi gumoleng manah. Salajengipun kawula masrahaken temanten calon temanten kakung Daupno ingkang sampun wonten ing mriki, mugi kadaupno wonten ing papan pamujan Gereja Katolik klebu ing mriki. Wasana atur kawula cekap semanten ingkang kawula aturaken menawi wonten galak gangsuling atur nyuwun samudra pangaksama berkah dalem nuwun. Jadi pun berawak kaki Pak Putri Begaten pengantikan pasrah katakan aku pada wanita kopi dan di batang kulit hormatan Bobo Arjon Aryanto Pujo Wibowo pengantikan pasrah kalau pada dinampi jadi pun pepudan Bobo Frankus Sabrius Parkino Sandi ing rumantar Tangaso ing Lalak dan Sultan yang jadi pun Bobo Sumarsono untuk waripun jadi pun Bobo Sumarsono jika saking padengkah nanti pangandikan pasrah kesempatan setia bersemangat akan dulu. Sugeng sonten berkah dalem. Pujo puji pangambuna. Mugi konjuk dumateng Gusti ingkang murbeng dumati nulijih Gusti ingkang mau agung ing kacekno ing titi wekdal menika kula panjenengan sami tansah kaparingan kawilujengan kaharjan para pepundhen para pinesepuh ingkang hanggongi mastuti dateng pepuyan kautamen ingkang kula bekten wonten ngarsanipun pangembating praja satriya nagari ingkang berbudi bawaleksana ingkang pantes napi pahormatan sagung pralenggah kakung Sumana Putri ingkang sami bagyo mulya kepareng kula nyuwun pangapunten kumawantun ngadeg wonten jenenganipun ing titi wekdal menika ngundi dawuh panjenenganipun Bapak F.X. Pargion Ibu Lucia Yuni Setianingsih ing sonten menika awit bobonge manah birawaning penggalih kaibarataken kajugan Gunung Madu panjenenganipun badhe matur boten kuwawa
kula minangka talangi atur sinematik program. Ananging ing mbok bilih atur kula ing samangke awit purwa madya saha wusana amanggihaken tunga-tungkap cicir cewek langkung-langkung kiraring nata ing basa kurang nuju prana dhateng sambung para lenggah kula nyuwun lumutring sabudha panasa sagung para lenggah kakung sobutri ingkang dhateng kinurmatan kepareng nampi aturipun panjenenganipun Duta Seraya Suwargi Popo Eko Budi Prastyo ati ugi Ibu Yatemi ingkang pidalem ing Bumijo Kecamatan Jetis Ngayogyakarta ingkang angka sepisan ngaturaken sembah sungkem dumateng para pinisepuh sesepuh ingkang lenggah kita tampi ingkang angka kalih menapa ingkang dados wigatosipun ing sonten menika ngaturaken calon pinganten kakung ingkang asesilih anak Bagus Jonathan Yuda Prastia ingkang dipun suwun ing samangke nampi ijab sakramen suci kula tampi kanthi pingai manah ugi ngaturaken sedaya saking panjenenganipun Suwargi Eka Budi Prasetyo beto angsal-angsal ingkang boten kita sebat boko setunggal ing samangke tidak sareng sebat kita tampi kanthi pingaipun manah ing saklajengipun saking panyuwunipun saking Duta Seraya panjenenganipun Bapak Ariyanto Pujo Wibowo ing kala wau nyuwun ing samangke panjenenganipun Nak Mas Bagus Jonathan Yuda Prastia kadhawuhaken kaijabaken nampi sakramen suci dhateng anak kula ingkang asesilih Nak Ayu Lucia Yusri Sastika ing samangke kita badhe laksanakaken ing benjang minggu Surya kaping 21 bulan Juni warsa 2021 tabuh 2012 wonten ing Gereja Santo Petrus Paulus Klebu ing mugi-mugi pelaksanaan sakramen suci ijab ing samangke saged lumampah kanthi lancar kula nyuwun doa sarestunipun dhateng sagung para lenggah para pinisepuh sesepuh langkung-langkung dhateng keluarga ageng panjenenganipun Suwargi Bapak Eka Budi Prastia ugi Ibu Yatmi ing saklajengipun ing samangke kula nyuwun lenggahipun sak mentawis ngantos paripurnanipun pawiwahan ing sonten menika lan mbok bilih sak sapunipun acara sarah lumtinampi calon pengantin ing sonten menika ing samangke dhateng pengombyong calon pisan badhe kundur kula sekeluarga panjenenganipun Bapak F.I. Pardiono saha Ibu Lydia Yuni Setianingsih namung nderekaken sugeng kundur mugi kunduripun tumugi ing Bumijo Kecamatan Jetis
Ngayogyakarta tansah rahayu nir ing sapikala. Ingkang saklajengipun ugi kita nyuwun ing samangke sasampunipun nampi ijab sakramen suci. Panjenenganipun Bapak F.I. Pardiono saha Ibu ing samangke badhe ngawontenaken acara resepsi taksakuran dhateng anak kekalih ing mugi-mugi ing samangke panjenenganipun calon besan sak rombongan kasuwun paring doa songestreni wontenipun resepsi tasyakuran. Mekaten ingkang saged kula aturaken amakili panjenenganipun Bapak F.I. Pardiono saha Ibu Lucia Yunisraningsih kepareng pribadi kula kadah kalepatan saking kula nyuwun lumutring samudra pangaksami. Sayur upat wonten lepat kula nyuwun pangapunten wekdal sopapan kita aturaken dhateng pangrakiting acara nuwun. Bobo Sumarsono sewu sembah nuwun. Pangandikan pasrah sampun tinampi kanthi atur nirwikara samangke nyampunaken pasar panampi wonten ing sautendika kawontenaken adicara lung tinampi karo simbolis dhumateng para punjenenganipun Bapak Arianto Pujo Wibowo Dlasan Bobo Sumarsono parang saking mati lomba. Purnama Siti Padang bulan tetrawangan Praton Gayakti pisang sanggan sampun kapasrahaken dhumateng panasa buta saraya tinampi samangke lung tinampi ya tumuju dhumateng pun Bapak Ibu Amengku Gati Praton Gayakti pisang sanggan pisang gemeng gesang sang gemeng sepuh tumrap putra ing Dinata Ganta. Wah kaya mangsa kala putra sampun Dinata Ganta badhe wasaken pangkon pinudang dadya ular enggal ingkang binerta sembodi sedya kang kapinjirayu pinuju ben budi Bawaksana. Pucung kene dhumateng para kadang kaniman sumangga.
Deripun perawuh kagem liwah putri ing dhadematan perangan kaping sepisan adicara pasrah panampi sampun paripurna awit saking gombong bingeng nala punden kula Bapa Franciscus Xaverius Pardiono Saripin sinembih diutraken ing sipat boten kandhek namung semanten kewala pamuji syukur sawangi badhe digelar kana ibadat wonten ing titi kalodhangan menika.